Mik keprak aja nganggo bass, Mas. Nganggo treble. Buta Pandhawa tata kadiwisaya Hendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warahayang Batobat mongko yen tak itung kurang luwih punjul sesasi nggonku lunga saka negara Guwa Barong mongko siji wae ora ana pawongan kang tak pamiti kalebu Kaka Prabu Jatha Gimbal apa to marmane kaya mangkono bot-bote nggonku gandrung kepaunidan keplayang marang sipating priya satra panengah Pandhawa kang Raden Janaka duh Raden senadyan to kalungguhan dina samengko paduka Raden Janaka swinengku dening wanita nang mbaya paduka kersa nampi pasuwitan kula Raden
duwen sembah liring ulun kapurba ring sang murebeng rek ratsahanan ingkang nikanang sing gasih mawe buka sewegung langenira saang nahar pati lampahira alon Sri Narendra miyasa angking puri busana keprabon kina rabak badaya yuwarna nira sang nata mahwingit oh
iwang asmara nurun sari nuwun kawula nuwun amit-amit pasang kaliman tabik tinebih nomring iladuni demawahing tawang-tawang mawantu-wantu ingkang bobing kepatihan kula sumolatur wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun dene ingkang bapa kula pawantun matur wonten ngarsa paduka Indra mboten kadi sarana katimbalan sowan lebet menapa sampun sawetawis danganggen kula nenggo rawuh sowan wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun nanging paduka ingkang sinuwun dereng kersa paring dawuh kepara menawi kula tingali paduka menika nembe nawung Sungkawa sejatosipun menggalih bab perkawis menapa to nggir mugi paduka emut dumateng pangandikaning para winasis ingkang suraosipun Narendra Kanedeng Siniwaka saged damel tentrem sampun ngantos damel timtrim. Mriwa Duka Indra mboten kersa paring dawuh saged mahanani goreh rongeh ingkang sae marak sibung nggih. Ilir ilir dibenake Mas. Sangka terus yo penekna. Sambil benake sik. Kanggo basuh dadira. Dadira kumitir bedha ing pinggir kamana jumatono kanggo seba mengko sore. Mengko paman Patih Harya Sanggundi manira mundhut pangeksama marang pakenira paman Harya dene sawetara wanci paman Harya kepatihan ora tak kanthi catur imbal pangandikan lan bener apa sing dadi ature paman Patih Harya Sanggundi yen to rikalungguhan dina samengko panjenenganing senembe nawung Sungkawa dene kang tak penggalih ora ana liya kejaba mung kahanane praja negara Ngastina paman akeh kang padha ngundhangake jarene mono negara Ngastina negara subur makmur gemah ripah lojinawi murah sandang kelawan pangan kawulane padha sayuk saeka kabdi rukun nggone bebrayan ning nyatane samengko mung kandhek ana ing pangucap rikalunggan dina samengko negara Ngastina nembe ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan awis buga kelawan masba para kawula esuk lara sore temekaning pati sore lara esuk temekaning pralaya satemah nungsang puyang numbuk bentus sing dadi panguripaning para kawula dasih ngendi papan akeh daredah begal kecu kaya dilulu brandal pandum kaya diugung Rajapati Swanci-wanci tata krama dianggep barang kang langka. Rasa welas asih wis wisih sing ana menungsa kang padha menteleng mripate.
ngepel mestakane kerot untune ngandelake dupeh kemanene merga rumangsa rekasa uripe paman. Paman ana lakon kaya mangkene geniya paman. Harya Suman ora budidaya murih sreping kanang dahuru paman. Nuringgih nggih. Keparang wingking bapa ing kepatihan kula munjuk atur wonten ngarsa Padha Kendra. Nuwun sewu sejatosipun dawuh Paduka wiwit para madya ngantos dumugi wasana menika sampun kula tindakaken. Ning nyatanipun bareng kirang-kirang anggen kula ngupakara ngulir budi murih praja negari Ngastina pulih kados winguni. Ning nyatanipun sedaya tumindak para nayaka pangembating praja sastraning negari kula mau dereng saged maluyaken ya dening praja negari Ngastina sinuwun. Oh, paman. Apa bakal jurus mung tumeka semene nggone ingsun nyekel pangwasa praja. Satemah orasi meneh Duryudana bakal dilengserake saka panggung pemerintahan negara Ngastina paman. Nyuwun pangapunten nggih. Sejatosipun maksih wonten priyagung setunggal ingkang dereng dipun suwuni mawasan saha uga pertikel pinggahipun kula damar kali damar kinen maloyaken praja negari Ngastina. Banjur sapa paman? Mboten wonten sanes kejawi amung ingkang bapa ing saka lima Kakang Premban Begawan Drona sinuwun. Iya jagat dewa Bathara jagat Mangestungkara. Oh Premban nganti kelepian nggonku ngandhake yen to negara Ngastina duweni pendhita kang wikantrata dasare Brahmana kang pinunjul. Nuwun pangapunten Premban. Sinaosa tanpa lidah sinambung banyu tinalang. Mesthipun Paduka Bapa Resi Begawan Drona sampun midhanget menapa kang rinupaka jroning pasamuanagung negari Ngastina kalanggan dinten samangke. Mila dinten samangke Premban ingkang putra kula badhe nyuwun kali damar kan Paduka menggah walulyaning praja negari Ngastina ing redeng ketaman pagebluk mayang kula larang boga larang sandang larang pangan. Premban lole sumurante malah gembol manyar-manyar ampret gandil buntut iki sandeng-gandeng cilik mulai dicuplak dadi memolah hawelah nyuwun pangapunten nggih. Sedaya dawuh Paduka menika astanipun sampun kula candhi. Menapa dados aturipun Adipati Harya Sangkuni menika pancen leres. Mboten kirang-kirang anggenipun para narapraja sarjana sujaning budi anggen ngupakara waluyaning praja negari Ngastina. Ning nyatanipun sedaya kala wau gagar wigar datan antuk karya dereng saged maluyaken wiya dening praja negari Ngastina nggih. Ning taksih kirang cara setunggal ingkang dereng dipun tindakan dereng punggawa raja negari Ngastina nggih. Lajeng menapa Premban? Nyuwun pangapunten. Kula menika njar kelingan menapa dados dawing para winasih sarjana sujaning budi. Wong urip ana ngalam donya iku kudu netepi tembung rong perkara. Ing ler angudi karting batin angesti marang Gusti. Nyuwun pangapunten. Tata cara lair menika sampun dipun tindakan dening para punggawa praja nayaka negari Ngastina. Ning tasih wonten cara setunggal ingkang dereng dipun tindakan. Mboten wonten sanes kejawi manengkong puja wonten pangwasaning dat kang murwing dat. Menika dereng nggih. Mangkono paman. Nggih. Lajeng samangke sampen mboten usah tidha-tidha ora usah nganggo walang ati. Mangwerdhekake kemawon. Nyuwun pangapunten. Dok nalika malam anggara kasihipun bapa menika nampi dawing para Jawata ingkang dumuling wonten sajroning pasupenan. Menawi dawing para dewa prikalenggan dinten samangke Pulung Agung wahyu katentreman sampun tumurun wonten ing Madyapada. Wahyu katentreman sampun tumurun wonten ing Madyapada. Nggih. Ing mangka manut dawing para Jawata sinten kemawon ingkang regem punang wahyu katentreman bakal manggih mulya. Upami sipating Narendra tertamtu badhe subur makmur gemah ripang jinawi menawi dados kinabulake sedyane satemah para kawula manggih tata tintentrem menika kados mekaten. Dinten samangke Pulung Agung wahyu katentreman sampun tumurun wonten ing Madyapada neripun mapan wonten ing negari Gendhing Pitu
ya negari Slagayama ugi kaprah negari Batarna manunggal salira kelawan jiwa raganipun Raja Putri Gendhing Pitu nenggih Sang Dewi Kuntal Wilanten putranipun Sang Prabu Janin Raja menika kados mekaten menawi saking panginten kula menika padukan Angger Prabu Duryudana padukan Angger Prabu Jaka Pitana menika kersa palakrama kaliyan Raja Putri saking negari Gendhing Pitu kinten kula negari Ngastina mriku badhe manggih tata titi tentrem negari Ngastina saged pulih kados dene winguni nggih mengko dhisik Kakang Durna Penyadipatih dal cetak cetha cekak gampang wektu dina iki wahyu katentreman mesti murun ana ing Madyapada manunggal salira kelawan jiwa raganing Raja Putri saka ing negara Gendhing Pitu Madaning Prabu Garuda Winata ingkang kekasih utawa kang sesilih Dewi Kuntal Wilanten. Heeh, pancen bener. Cethane ngono sapa wae kang bisa garwa Kuntal Wilanten ya ing kono kang bisa mpunang gayuh ponang wahyu katentreman rak ya kaya ngono to Kakang. Heeh, pancen bener sih. Lah samengko kira-kira serah-serahane kuwi akeh dhuwit pira penglamare. Njaluk dhuwit akeh redana pira Mas Pices enten balian negara Ngastina paribasan ditawu kaya dene banyu disuntak kaya dene wedi nganti tedak turun pituna bakal kongsi tapis kuwi kaya mangkono. Oh dudu kuwi Di. Cethane ngono wektu dina iki kang dadi pitukane dudu akeh Mas Pices Raja Brana. Ning sumurupa dina iki negara Gendhing Pitu ana sayembara perang. Mongko sapa wae kang bisa ngasorake juriting Atmaja saka negara Gendhing Pitu? Gagak Baka Podang Binuran Jangat tinelapa dene Dandang Winangsi ya ing kono kang wenang Boyong Putring negara Slagayama. Oh kaya mangkono. Nek mung bab perkara kuwi mono gampang Kakang. Yen babakan perkara kuwi mono gampang sebab kaya ngene. Sebab kaya ngene ya Kang. Negara Ngastina kene kedunging wong sekti mandraguna. Negara Ngastina kene kedunging wong pinter. Negara Ngastina kene kedunging wong kang duweni kadigdayan kawegigan kang luwih. Marmo kang saka iku Kakang, yen babakan ngalahake jago saka negara Slagayama Atmajane Prabu Garuda Winata papat cacahe kuwi gampang. Mula kang saka iku saka pangrasaku iki mono kaya dening angel mijet suwe ngranti suwe kae banyu sinari. Aja nyepelekake ya, Di. Kepiye Kakang? Aja nyepelekake. Merga wektu dina samengko. Putra Gendhing Pitu Atmajaning Prabu Garuda Winata kuwi yektine duwe kadigdayan kang linuwih. Turta dasare kesinungan pusaka paringing Jawata kengaran ora ana kejaba mung pimis kencana ya pelor kencana. Maka sapa wae kang ketaman pelor kencana ing kono bakal lebur tanpa dadi kuwi mangkono Adipati. Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempit gembedo sang retnaning bawana. Dosang retnaning bawana ya situ kang walang ati. Dun mangke to mangke buwa remban Gandruna. Wonten pangandika ngadhawuh nggih. Menawi saking panginten kula kados langkung prayogi paduka sang Bapa Resi Begawandruna ingkang jumangkah mupu sayembaring negari Gendhing Pitu. Awit kula kinten namung paduka sang Resi Begawandruna saged ngasorake juriting Atmaja saking negari Gendhing Pitu. Satriya putranipun Prabu Garuda Winata Gagak Baka Podang Binuran Janget tinelapa dene Dandang Winangsi. Ning pangapunten nggih. Prapaduka ingkang sinuwun menika mboten mangertos dhumateng kawontenanipun Bokping saka 5 kula menika sampun tuwa. Ana paribasan Durna iku cara srengenge wis gumlewang ora ing jagat kulon. Ing pundi papan dulungipun meneh mboten badhe mrut wonten ing Kasedan Jati. Mila kangge luru manising pati kula tak mendhita kemawon. Pendhita saka tembung dipundi lan ditata, sing dipundi ilmu batine sing ditata solabawane.
Tiba kaya ngapa surai jagat ing atase wong tuwa. Kula menika tiyang asepah kok dadak kraya kepengin dhawuh klamar Raja Putri Gendhing Pitu niku bakale sirak dening jagat sinacat dening para kawula kados mengeten nggih. Malah kepara paduka ingkang sinul kemawon ingkang jumangkah dhumateng negari Gendhing Pitu. Palakrama kan sekarang kedaton negari Gendhing Pitu pun Dewi Kontol Wilanten. Kapet jawana kula nderek mulai delok mekaten memban. Sampun dados sumpah prasetyaning putra mentu ing Mandraka mboten pareng palakrama luwih saka setunggal. Monggo latri mirsani. Koko Prabu Baladewa menika garwanipun namung setunggal. Kakang Narpati Basukarna menika garwanipun inggih namung setunggal. Kula piyambak bojo kula iya nembe siji. Mila dinten samangke kados langkung prayogi paduka kemawon ingkang jumangkah dhateng negari Gendhing Pitu. Sasampunipun paduka palakrama kaliyan Raja Putri Gendhing Pitu. Wahyu katentreman badhe tumurun wonten ing Madyapada menika kados mekaten. Nun pangapunten lho nggih. Mboten ateges kula menika nampi nang dados kersa paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Nang nuwun sewu bot-bote kula menika sampun ngugemi tembung tuwa. Tuwa niku saka tembung gampang matule nyawa, wong tuwa kudu bisa tinuwata lan kudu bisa tinuwi-tuwi. Lha dinten sampeyan kula nyuwun pangapunten mboten saged ngudaneni menapa dados Jaka Paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Aman. Sampeyan sampun tanggap ringgih nggih. Kagiat risangka birang uri nangkul kinempit gempit dosang retnaning bawana. Dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati. Bing. Ora temengko Kakang Rabaying saka 5. Ana ngarep sumpah prasetyaning Pungga Prajanegara Ngastina Bimana ngandhake. Kakang Durnante sumpah prasetya paribasa remuk-rempu minangka dadi tetawur putung kinarya bebalang. Kakang Dura saguh ora ana liya kejaba mung ngudaneni daya ing negara Ngastina paribasane kaya mangkono. Monggo Kakang dina iki ento Kakang Dura nggugum marang aturku apa sing dadi dawuh ingkang sinuwun. Dina sameng kudu mbok tindake kanthi belan becik. Ora kaya mangkono, Di. Nanging kudu ngerti apa sing dadi dawuhe. Kejaba saka kuwi ngene ya, Di, tak kowe tak kandhani. Ora ana jamak lumrahe pendhita kaya aku kok dadak reka-reka wayuh kuwi ora ana critane. Bola-bali aku bisa nekseni. Aja meneh kok pendhita, aja meneh kok ulama senadyan to Gus sisan. Kok reka-reka bakal wayuh kuwi bakale ora kajen, Di. Mengko dhisik Kakang. Ning kabeh mau iki rak mung gur karti sampe kok sanggit Kang Rungsit. Murid Prajanegara Ngastina pulih kaya wingi-uni mula kang saka kuwi aja kesuwen. Sing baku Kakang Rabaying saka 5. Mestuti apa sing dadi dawuh Kang Sinuwun? Mengko dhisik ora sah kokian debat iki sone abot ngono. Nek dadak kokian bantah kaya ning kono-kono iki ngesuk suaraku entek. Kowe gelem budal apa ora? Nek kowe gelem budal slamet ning kosok baline ora gelem budal aja takon dosa. Wektu dina iki Kakang Durna kowe cukup tanda tangan surat pengunduran diri sing isih kepenyambut gawe negara Ngastina iki pirang-pirang. Yen perlu dina iki tak kandhake yen to Kakang Durna bakal nyebarake ajaran sesat. Ana pandhita kang ngakarya wangsit pindha gombang ajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone yang galyeng kanggong. Aduh aku njaluk pangapura Yati. Wektu dina iki aku aja mbok pilara. Wektu dina iki aku aja mbok pilara sing baku. Aku kepengin jumangkah budal menyang negara Slagayama. Rak ya kaya mengkono to Kakang. Sing baku dina iki kowe enggal jumangkah
upama kowe ora tresna kelawan Kuntul Wilantar ora dadi baya pengapa sing baku, negara Ngastina kene bisa manggih tata ditentrem. Jalaran ing Kakang Durna ing Sokalima kowe rabi kelawan Resatring. Atmaja saka ing gendhing pitu Sang Dewi Kuntul Wilantar. Ya. Wah. Bombong rasane ngatiku. Menawi ditelo mekaten benjang menapa anggenipun Paduka kersa Jamangkah Mremban. Mboten susah ngenteni benjang-benjang dinten samangke uga iki lho badhe Jamangkah. Katen negari gendhing pitu ya nggih. Nggih menawi mekaten. Bekti kula ingkang humring jengkar Paduka Sang Bapa Resi Begawan Drona. Sing dupa kumelon nyenangkan tiasa ngapake Paman Patih Arya Sangguni wonten pangandika ing Adawu sinuwun. Suarane bindeng, Mas. Nggih nyuwara angel iki aku. Mara coba. Bobarna kang gantung seba manira ing sukundur ngedaton. Bahasa aja gegeden. Dun iki sithik. Punika ngestaken dawuh sinuwun. Kartomarma. Wonten pangandika ngadhawuh Maracapa Bubarna kang gantung seba manira ingsun kundurang kedaton punika ngestaken dawuh sabet biar katalika wau kaya wis paripura sabdane Sang Nata Sigra kondur hangedaton.
Yo.
matur nuwun pesindene pinarak langkung rumiyin. Iya ya Mak, iya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kang wis paring wujuding nikmat kesehatan, kelonggaran hidayah lan ilayah saengga bengi kang minulya awake dhewe sakanca saka paguyuban Sanggar Seni Madukara kamijil saking Desa Ndaraja Kecamatan Ndara Kabupaten Pekalongan. Wong iki lakon sowan ngestu padha nuhuni dawuh tinimbalan kang mengku gati panjenengane Bapak Supriyanto lawan Ibu Lia Aulia ya nggih. Oh iya. Iki panjenengane Bapak Supriyanto utawa Mas Anto kalih Ibu Lia Aulia kuwi ngadani pawiwahan apa, Mak? Kok bengi iki nggelar wayang turut sing sowan mrene jangkep pengrawit kelawan sindene ya nom-noman. Nek kedurung ngerti tak kandhani ya nggih. Iki panjenengane Bapak Supriyanto kelawan Ibu Wimono sing diarani Nyekar Ngiras Pantos Ngijing nggih. Oh. Nyekar Ngiras Pantos Ngijing kuwi tegese kepiye? Kegiatan loro ning didadekake siji. Oh iya. Apa wae, Mak? Sepisan ya kepareng ngitanake utawa ngislamake ingkang putra kang mijil jalu. Sapa? Panjenenganipun Muhammad Alvaro Aprianto Latif. Oh, Muhammad Alvaro Aprilianto Latif. Putra saking panjenenganipun Bapak Supriyanto kelawan Ibu. Oh iya, wis ditetaki. Malah para nalika semono ya etok-etok iki awake dhewe iki ning kene iki dadi wong tuwa kon goleke tanggal barang. Oh iya. Dadi bengi iki kejaba ndalang ya awake dhewe iki ya ngembah. Oh. Mula kuwi nalika semono kuwi ditetaki nalika dina Selasa manis. Oh iya, tak jupukake wetone bocah. Oh iya. Ngerti no mari padake kok. Mula sawise dikitani ya kuwi ngiras pantes gelar tasakuran. Muga-muga panjenenganipun Nak Mas Alvaro Aprianto Latif muga-muga dadi bocah kang piguna tumraping nusa bangsa lan negara. Bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajating wong tuwa ya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Mula sewu sing ngaturake panuwun marang Gusti Allah banjur nggelar tasakuran seni tradisi wayang kulit sebagai wujud nguri-uri lan ngurip-urip seni tradisional dalam rangka memperkuat jati bangsa, jati diri bangsa. Iya. Kejaba saka kuwi wayangan bengi iki ngras pantes dana rasa sedekah rasa menghibur tangga kiwa tengen. Sanak kadang mitra kawruh nyatanake sing padha rawuh pandemen wayang kulit kang padha nyengkuyung marang panjenenganipun Bapak Aprilianto, Bapak Supriyanto dumateng Bapak Supriyanto kelawan Ibu nyatane padha paring pangestu nggih. Oh iya, Mulai dengan adanya hadirin yang datang, otomatis roda ekonomi malam hari ini berputar. Para pedagang cilik-cilik dari berbagai penjuru akeh sing padha entuk rejeki njur seneng atine. Mula ora kendhat nggone memuji lan ndongake marang keluargane panjenenganipun Bapak Supriyanto lawan Ibu Aulia. Oh iya. Dadi berkah wong nanggap wayang ku luar biasa. Masyarakat dari berbagai penjuru, dari berbagai sektor banyak yang diuntungkan. Oh ngono. Gumunku ya nggere ngatasi gur tasakuran nggunakake dana pribadi utawa mandiri ning kersa nggelar wayangan. Nek cara nggone dhewe ki mono nek tasakuran ki jane nganggo doa bersama wis cukup. Oh iya. Niki bengi iki ngras pantes ngluwari punake utawa ngluwari udar. Ngluwari nadar. Oh iya. Mula besok upama anakku lanang kuwi tetak utawa kitan sak bisa-bisa bakal tak tanggapake wayang kuwi kaya ngono. Oh ya Mula karepen saya berkah barokah awake dhewe wektu dina iki kaya padha selawatan luwih dhisik. Kanthi didonga muga-muga panjenenganipun Nak Mas Alvaro Aprianto Latif muga-muga dadi bocah kang saleh lan soleha. Amin amin ya rabbal alamin. Mula nganggo selawatan alamate anak soleh kaya ngopo. Dasare bengi iki komplit pelit kok ngger. Oh iya, komplit pelit. Gendeng sing kok saka omah.
Dibedol sak yotote ora ana kang keri kok. Ora sah kokean gambleng. Sebabe nek kokean gambleng iki dikira dalange bengi iki masuk angin. Engko suarane bindeng banget. Iya. Ya sing arane sound system ki mono kudu bisa menyesuaikan karo dalang. Iya, mula tak aturake. Ki sound system karo panggung ora gawane awake dhewe. Oh iya. Monggo Mbak Yu Homsah. Kaya ngopo? Iya. Alamate anak saleh iku babat baudane mukmin anut ing syariat katihen alisane alus ngendikane kapindho mulya agen ing wong tuane
Muga-muga hajate panjenenganipun Bapak Supriyanto lawan Ibu dijabat dening Allah Taala ya nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Karaben saya gayeng gumarenggeng sadurunge awake dhewe ngedekake pelawak. Ki pesindene ngadeg kabeh coba kaya ngapa. Wah iki 1 2 3 4 5 6. Jan 6 sindene. Iya ayu-ayu. Kimplah-kimplah. Iya. Arep ngaturake apa? Mak, arep ngaturake lagu sing ya kuwi lagu sing biyen lagu lama arane Teluk Bayur kaya ngapa? Iya, al artis ditanjakake. Yo, berdiri semua yo. Ya. Yo. Awake dhewe tetep semangat njer. Iya. Iki ngesuk pindah ning Bandar Candi. Iya, nggo bablas nganti tanggal 17. Ya. Lho kuwi sindane kuwi kok ora ngadeg piye? Ya. Monggo kanca-kanca dipun garap, Cok. Teluk Bayur, Cok. Yo. Drum elektrik seluruh loyo mas. Suaranya dibekem. Drum elektrik. Matur nuwun. Lagon Teluk Bayur wis diaturake ya nggih. Iya iya Mak iya. Kuwi dasar awake dhewe mrene sowan ora ijen. Oh iya, karo sapa? Karo Mas Petruk. Oh iya. Mila kang kersanipun gayeng gumarenggeng Mas Petruk dipun aturi supados
jumeneng wonten ing panggung tindak wonten panggungan dipun papak ngangge cocak rawaca. Yo. Ayo yo. Ayo yo. Yo. Wah, dan matur nuwun Mas Petro wis kepareng ana ing panggung. Oh, bener berarti tribele urung bubuka kono, Mas. Heeh. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Petro. Walah kula malah diambah-ambahno kebon ngono kuwi. Lah piye, Mas? Ngenteni ning mburi panggung kono ora diundang-undang malah dirubung semut gatel. Nggih Mas Petro, bunga sanget menika dalu menika dipun timbali. Panjenengan Bapak Supriyanto lawan Ibu ya, Mas? Oh, nggih. Bapak Supriyanto kalayan Ibu. Ibu nggih. Ujupe napa niki, Mas? Ujupe dalu menika keparengi tanaking Kang Putra, Mas. Oh, hitanan. Nggih, hitanan. Walimatul hitan. Walimatul hitan. Ana sing kandha walimatul supit. Walimatul supit. Walimatul tetak. Walimatul tetak. Walimatul selam. Selam nggih. Walimatul sunat. Sunat. Yen bahasa Mandarin ngandake berarti walimatul tong cukli. Sik. Tong cukli iki basa ngendi rek? Anu, Tru? Mandarin basa Cina. Oh, basa Cina. Tong we motong. Cuk kuwi, Pucuk. li kuwi. Li. Sing Sik piye? Heeh. Mas. Piye, Tru? Walimatul tong cukli. Heeh. Tong we motong. Motong. Cuk we pucuk. Pucuk. Sing ngomong peli kenae ibu-ibu sing nang kene pojok kene. Iya. Adek sinten Mas sing diitan, Mas? Panjenenganipun Mas Alvaro Aprilianto Latif. Alah, dawane ora umum. Heeh. Alvaro Aprilianto Latif. Heeh. Adik Latif muga-muga cepet mari. Nggih. Bisa dadi bocah sing migunani tumraping agama, nusa lan bangsa. Pinter ngaji, pinter sekolahe, besok dadi bocah sing sukses. Amin. Bisa mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepahipun. Amin. Nggih. Ya muga-muga Adik Latif cepet gedhe, mudhut dawa tur bisa obah-obah. Sik. Piye mau baleni, Tru? Muga-muga adik sing dihitan Heeh. cepet gedhe, mudhut dawa tur bisa obah-obah. Sing obah-obah apa, Tru? Iki sampean pikirane ngeres sampean. Lho ya ora ya kudu dikenahke. Maksudé mudhut gedhe pawakane. Pawakane. Dawa wawasane. Dawa wawasane. Mergane sing jenenge bocah lanang kuwi jangkae dawa. Jangkae dawa. Bisa obah-obah tegese besok nak wis dewasa
bisa nyambut gawe ngupakara bondo donya nggo nyenengke keluarga. Oh, kaya ngono. Iki aja diartikno negatif. Oh, ngono, Mas. Oh. Mula bocah saiki jenenge apik-apik ya, Mas. Heeh. Beda karo jaman biyen anu. Zaman biyen. Jaman biyen iki nek jaman apa wong tani to biyen kuwi akeh anake wong tani. Heeh. Nek jaman apa panen bayem ki dijenengke tuyem merga metu Metu bayem. wayahe mangsa metune bayem. Njur ana sing diarani tulak. Tulak. Mergane pas nalika panen salak mula diarani tulak, Oh, metu salak. Metu salak. Heeh. Lah saiki nek jaman panen jeruk kira-kira apa, Truk? Mau panen bayem. Bayem, Diarani tuyem. tuyem. Mergane metune mangsa bayem. Bayem. Ana sing diarani tulak. Merga Mergane metune wayah Metu. mangsa salak. salak. Heeh. Diarani- Saiki nek wanci metune jeruk diarani apa, Truk? Anu, Truk. Nyong ora wani. Oh, Napa diarani sinten niku? Diarani sinten? Diarani ya trubus. Terus iki kok beda iki. Mau metune wayah mangsa bayem diarani tuyem. Tuyem, Mangsa salak diarani tulak, tulak. Barang mangsa jeruk trubus. trubus komenggok. Tanggane kula malahan Mas. Piye Mas? Lho anake tanggane kula dasare bapake dodolan panci, ibuke dodolane celana. Duwe anak lair goer mangle diarani Cina. Saka tembung panci karo celana. Celana. Jenenge Cina. Mangle duwe anak diarani Cina. Dijipuk mburine ya Mas. Heeh. Ci karo no. No. Terus tangga sisih maneh sisih kulon ana. Heeh. Bapake kuwi dodolan sepion. Sepion. Terus ibuke dodolan celana. Celana. Mangle diarani Yono. Yono. Yon karo no, yon ki entuk saka sepiyon, no kuwi entuk saka celana. Terus sisih mburi omah. Mburi omahmu. Padha bae tiru. Tiru. Kuwi bapake dodolan apel, ibuke dodolan oli. Duwe anak lair goer diarani Rifai. Sik. Lah kok adoh temen to, Truk? Hah? Kok adoh temen? Lah ya adoh poro. Bapake mau dodolan apel. Ibune dodolan oli. Heeh. Njur duwe anak lair goer diarani Rifai. Lah kok ora gathok ki piye? Hah? Baleni mau sing pertama. Lah iya. Heeh. Bapake dodolan oli. Kok oli, bapake dodolan oli. Heeh. Apel, heeh. Ibuke dodolan oli. Heeh. Duwe anak lair goer. Dijenengke diarani Rifai. Oh, sia. Sampeyan kok ngeyel bae. Kok anak-anake kono ya arep dicelukno Rifai, arep dicelukno Teguh ya karep-karepe. Kula mriki mboten piyambak, Mas. Mboten piyambak, lah kali sinten, Mas? Aku nggawa penyanyi saka Jawa Timur. Sing wis viral ning YouTube, Mas. Niken Salindri. Sanes. Sapa? Divarina Indra. Sing bener, Mas. Tenan. Etungane melu sapa, Mas?